Wedian. Para wadya bala aja nganti ana sing keri. Mlebu wewengkon Karang Kedempel. Wah. Tengaraning jurit kang maguru kangsa tetegat ya butula wara panjriting turangga esi rakata ingkang tuwaca lelayu sabi
Wata trita. Mlebu ana wewengkon yen ra kleru lehku nyawang iki kaya karang kedempel. Tulisane 100 meter karang kedempel. Dian. Jebul ning tengah dalan dipapak dening menungsa. Dhuwurmu cendhek, gedene cilik. Menteleng mripatmu melengkrik tengah dalan. Sapa? Sapa jenengmu? Pating biayak, pating dikada maling kunangan. Sing boloke maling sapa? Ning kene ora ana ila kejebamung dapurmu. Wedian. Sapa sing dajaranmu? Dina iki kowe tadepan kelawan Setyaki. Lho kowe Setyaki. Iya. Tekamu rene mesti kowe bakal gawe ontran-ontran, bakal gawe geger. Nitik busana lan Purwadya balam wewu cacahe. Sajak ora becik tumintake. Pancen bener. Dina iki wis dadi kewajibanku gawe ontran-ontran, gawe dak-dakaning pasulayan. Mastuti dawuh ingkang sinuwun Sang Prabu Dasakumara. Panjenengan yen to nyumurupi ana ing endi papan, ana ing endi panggonan, ana wong rukun bedamen. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ulap nyawang aku, prayogane kowe manutuk dajaranku. Manutuk krenahku kowe dadi wadya balaku ya sengkake ngaluhur. Ning wedine kowe malang sing dadi Setyaku. Ora tida-tida ora mung dapurmu sak wadya bal tak geret tak ilangi nyawane. Ayo. Yen pancen kowe wani lawan aku. Aja mung ijen maju bareng gane atiku. Ora kala pedhot gulungak gurone. Wah. Lena pengen jeleput nyawamu. Hati-hati kowe. Ya. Wah, kesian. Baik. Baik. Wah. Ngantem cara ngomong-ngomong mak peleng sirahe wong padake apa aja minggat ya rene ya wah hop Loh, ora apa-apa wae. Ayo. Waduh. Mati ya. Wah. Wedian. Ho. Betul.
iya aku. Iya iya. Wah. Hoi. Wah. Hop. Wah. Hoi hoi. Wah. Hoi. Hoi. Awas kowe. Hop. Hei. Ceplok ya. Hop. Hoi. Hoi. Woi. Hoi. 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 Jangan. Sedia kia. Parat. Oh, hai. What? Why? Awas kowe. Hei. Di dodo, iki dodo. Ayo, nipake gaman sifat landhep. Di dodo iki dodo edian. Hai. Hoi. Hei, ora kena. Ora kena. Hop. Hoi. Wah, acanya. Ora minggat ilang nyawamu kowe. Awas kowe. Ora apa-apa ae. Wah, woi. Hei. Woi, oi. Wah, oi, oi. Wah. Hei. Woi, wah. Hei. Mundur, mundur, mundur. Mundur, mundur. Wedian. Eneng ketheke, ora sakeken wis wani-wani no. Hop. Wait. Wedian lo. Hei. Lo, hei. Lo, hei. Wah. Lo, hei. Wah. Wah. Hei. Hei. Wah. Amuk Suramrata, Jayamrata. Awas. Wah. Wait.
Ayo para wadya bala. Sawangen iki lho sing iso mateni musuh iki lho cahe. Lengen, brodol wadukmu kowe. Oh, mati kowe. Ngene kok ora mati dening aku derajat apa kowe? Mati tenan kowe. Lho. Wongko kowe. Rumangsane apa? Anggepe piye? Sing iso mateni musuh ki ya meng aku. Wayo. Wait. Karepe dhewe menungso blak-blak jagat manukswane jajalanat ora minggat ilang nyawamu. Yaksa Guru kagiri-giri Gengnya Pindha Prabata Abang ngawlagar mangweng mungsuh Iblis lanat sing maju ning palagan nyatane wong-wong sing ora kena sina genteng kadigdayane. Nadyan kowe duwe kekuatan 1000 bebasane. Garuda Yaksapati ora bakal sumingkir saka papan panggonan kene. Garuda Yaksapati tetep bakal mbatutke apa sing dadi kewajibanku. Aku bakal golek bola, golek kanca sauke-uke. Obrak-abrik kabeh sesawangan sing ning ngarepku. Yaksa Guru kagiri-giri Gengnya Pindha Prabata
Mencorong dadane sapa iki? Gatotkaca Wedyan. Suarane kok gluduk. Bajingan. Iso ngidone. Wedyan. Wah, Gatotkaca. Ayo yo yo. Hei. Woi. Wedyan ngantem ra omong bangsat elek. Ya weh. Wah. Wah. Weh. Wah. Ai. Weh ya. Wah. Wah. Minggir. Ayo mudhuna, munggah mudhuna. Woi. Wo. Ayo. Woi. Woi. Wadi aku. Hai. Wah. Hai. Hai.
toblas. Para wadyabala kepelayu-pelayu. Para raseksa melayu ning nganti 200 ora 400 ya mau. Anggitku sih ana sing arep nandhingi kridaku. Tibane wis melayu saka papan panggonan kene. Anggitku wis rampung. Tibane ana dadak. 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 Ya. Ngemban dawuh pengantikane Kyai Badranaya. Ingkang dina kalungguhan wis paring dawuh marang aku supaya aku njaga katentremaning Karangkedempel. Ya. Senajan aku ora mapan selawase mapan ana ing panggonan kene ning tetep aku bakal ngawat-awati katentremaning Karangkedempel. Sinambi nggonku uga nduweni jejiban ngayomi lan mayungi tindaking Raden Abimanyu. Aku kudu tetep njaga katentremaning Karangkedempel. Ya. Tak sawange saka kadohan aku percaya yen dina kalungguhan iki Gusti Kang Karya Jagat tetep paring pangayoman mligine marang Karangkedempel. Kyai, kula badhe mbacotaken lampah kula nderek tindakipun Sang Abimanyu ngupadi Sekar Jati Wasesa. Sang Jaya dalwara rasabyor kang lintang medhak titi sonya tengah dalu lumrang kandaning pos pita
kareng yuwaning putya nira sang dwi jawara mbrengang lir swaraning madu brangta manungsum sarining gembang ilir-ilir tandure wis sumilir ijo royo ngaturke gunging penuwun sing tanpa upama ya Kang Gareng. Ah, ya, Tru. Ah iya. Ing ri kalungguhan iki alhamdulillah pinaringan Rahayu Basuki nire Sambikala ora ana langit sawiji apa saengga nggone padha sowan ana ngomong ngalor ngidul. Sapa iki Mas? Rene ora wae. Pancen yo. Wae rene ora kowe. Ayo. Talah.
Iya, Truk. Iya. Yo gong Pak. Sasara maruta pawanagana maragana panca baywarayang wisikan golengan limo wah dalah watanita Gus mantek sebentar terus kok minangamu Gus ngaku marang aku aja kowe pirang tanding karo aku njer kowe mati gembolaran kowe ngaku sapa ing dadaran Gus yakso suaramu pating carwit kaya manuk bedet sewan dumuwan bali sapa kang dadaran walah dalah takon rong semar iki takon cucu tetangga keparet apa abamu ya takkan kelaku aku tedya kala gendir menyalin Gus sapa sing dadaranmu Raden Angga Wijaya sedyalan karepmu ngetutke tindak ing suku Kedheping Netra ndas puto pating jelek
ndak sampar ndak sandung bagas nganggo jerigo. Wah alah dalah. Wani kon bangsaning buta, Gus. Apamu sing tak wedeni? Kacisuke copa mantra, aja nganti tumpang suh copa mantramu. Tigas janggamu kelakon gumletak ilang nyawamu. Wah alah dalah. Kaci dhuwur anji-anji gunung Semeru nabok ndase putra nganggo jinjit. Kaci gedhe sembarange, barang gedhe gampang sudukane. Begitu? Oke, baik. Oke, baik. Kaci akeh wadya balane, barang gedhe gampang sudukane. Lho. Kaci suke Mas Wijayasraja brana ngrekis kapening Purwadyabala, barang gedhe gampang sudukane. Lho. Kok padha? Walah dalah. Lena pengenmu sapetake pangengku muda pecah ndasmu, Gus.
dhewe. Menungso gelak-gelang jagat manuk semaning jajelanane. Ora kelakon njlebut kuwandang waja takon dosa kowe. Sampai Petruk. Dan wait. Yo. Mati ora mati iki. Derajat apa kowe? Wah. Ayo, ndi kancamu?
Wesi lawa kalong padha luru pandeli anjre kawanan ing samune wetan bang sulaipun mertandani yen bangun enjing Sang Candra wis gumlewang sakulane gunung jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara biya ngemban Sinduragen kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun Prabu Gudakesa mugi paduka tansah kuncara anjayeng bawana ngregem panguwasa tunggal mapan wonten negari Purwacarita menika. Iya. Ngaturke gunging penuwun sing tanpa upama dene. Sira ngaturake puja lan puji mring ngarsaning Gusti. Berkahing donga kuwi mau mbok aturake marang jeneng ingsun. Biyung Mban wonten dawuh. Kaya kang wis tak ngendikake ana ing ngarep. Nalika semana sira nate tak ajak rembugan. Ingkang kabeh mau magepukan kelawan kembang kang nyala wedi ingkang mapan ana negara Purwacarita iki. Ana wujude kembang ingkang edi entah. Kembang mau gandane arum, kembang mau wujude apik. Malah kepara apik banget. Nanging sakyaene urung ana kang bisa siji-siji methik wujuding kembang jati wasesa. Nuwun inggih. Kados mekaten sinuwun. Lajeng kersa paduka kados pundi sinuwun Prabu? Sinuwun Prabu Gudakesa keparenga paring dawuh. Iya. Tak rasa ora ana eleke, ora ana kurange, ora ana klirune. Lamun ta dina kalungguhan iki jeneng ingsun bakal ngupadi ora ketang satriya brahmana apa dene wong kang minunjul ing jagat raya iki bakune aku kepengin metukake pawongan kang sajak kuwawa kuat methik wujuding kembang jati wasesa. Sinuwun. Iya. Paduka menika salah satunggaling nalendra ingkang ngregem panguwasa tunggal mapan wonten negari Purwacarita. Iya. Banjur menapa mboten luwih prayogi bilih ingkang badhe ngupadi kasaring ngatur piyantun ingkang saged methik wujuding kembang jati wasesa menika cekap kula kemawon. Lho. Sing arep golek wong kang bisa methik kembang jati wasesa ki mung kowe. Inggih. Lah kowe iki sitepating manudya. Kula nyuwun pangapunten najan ta kula menika wijil pawestri ning kula menika sampun dipun paringi kekiyatan dening jagat dipun titipi sandangan kengampuh dening Gusti ning ayu paduka menika sinten? Raden, pinyen badhe taruh dhateng kula? Iyi. Nderek miterang paduka menika sinten? Kusumaning ayu. Nah dudu ratih ki bulike ratih kuwi dudu. Udu ya, udu. Sela Karisma udu kok Sela Karisma. Sela. Sela Kencana to. Sapa jenenge kadhike kae? Nela. Oh, lah iya. Wah, jan lali aku. Iya. Wah kowe iki ora roh banter ram. Nela, heeh Nela. Heeh, ya. Paduka menika badhe tindak pundi Raden? Kula menika namung badhe ngetutaken tindak ing suku Kedheping Netra. Raden, yaktasipun kula menika anggadhe jejibahan awrat. Ning upamita kula menika matur dhateng panjenengan Raden, menapa sekintenipun paduka menika kersa paring pabiyantu? Sagah dereng kinantenan selak ambuk menawi saged.
menggah menapa ingkang dados jejiban paduka. Tepangaken nggih Raden kula menika senajan wujud kula kados mekaten ning kula menika sanes wanita ingkang saudon saurupan. Utu saudon saurupan ini berarti telung urupan, Truk. Ngawur aja nyathek lho, jan. Aku ora roh nyathek. Letekno. Anjan didadekne lho. Dadekne. Yamene njaluk pira ta yu? Cangkemmu diplinteng wong wo, bocah mikir. Menapa lho? Ajake kok angel men. Bagong. Raden wonten dawuh. Kula menika nggadahi jejiban methik wujuding Sekar Jati Wasesa. Ning nyatanipun sak mangke dereng wonten setunggal-tunggal piyantun ingkang saged kuwawa methik wujuding Sekar Jati Wasesa menika. Kersa paduka kados pundi? Biyung ngemban sinduragen meneta paduka kasduing penggalih. Kula suwun kanthi sanget ing rikalenggal menika monggo sareng sak lampah kula. Sareng sak lampah kula nuju dhateng negari Purwacarita. Menawi sampun wonten ing negari Purwacarita paduka badhe kula aturaken dhateng Ratu Gusti kula. Sinten mangertos paduka ingkang saged methik wujuding kembang Jati Wasesa Raden. Lah. Monggo kula rederekaken. Wah, ayo diarekke, Gong. Mencorong kados ngaten. Petruk iya. Lah nggih. Pun mangkethik, Gus. Apa aku bisa ya, Petruk? Apapun itu kalau Tuhan ACC semua selesai, Gus. Truk. Iya. Wis pokoke Tuhan ACC semua selesai. Karepmu piye, Petruk? Mang miwiti gage nyuwun ngarsaning Gusti supados penyan dipun pantesaken dados piyantun ingkang saged methik wujuding kembang Jati Wasesa, Gus. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Petruk, wonten dawuh, Gus. Aku kok wis ndredeg, Petruk. Inggih. Kocap kacarita nalika semono. Raden Angkawijaya amung nyelak dhateng sak cedhaking kembang Jati Wasesa. Sedaya kang wis dumading jagat madang ora ketang kuwi godhong sak ceklek biting sak suwek walik biting sak ceklek godhong sak suwek datan kedadian lamun ora entuk palilaing Gusti ing karya jagat. Kocap Raden Angkawijaya wis kinodrat dadi satriya ingkang kuwawa kuat methik Wasesa. Dereng ngantos Raden Angkawijaya methik wujuding kembang Jati Wasesa. Punang Sekar dumawah ing pangkone Raden Abimanyu. Wah. Petruk, wonten dawuh. Iki ana kahanan ing Nyolowedi, Petruk. Nggih. Wah, lah sedaya niku sampun dados takdir kaya ngoten niku, Den. Wah, dasare penyanyi menika dipun ridani kalian Gusti ingkang karya jagat, disengkuyung kalih jagat saisine. Kiblat papat isen-isene ngrina wengi kaya sarujuk yen sampeyan dadi pawongan sing iso methik wujuding kembang Jati Wasesa.
diaturake marang sapa Petruk? Sampeyan niku pripun ta? Bapak niku mbutuhke kembang niki kok dadi prayogane kepiye? Iki manggawa mlayu mriko dadi ora diaturake Prabu Godhong esuk. Ah, mboten usah. Pun mang beto mlayu. Mengko yen ana mogane pun cek diadepi Bagong. Nyapa aku? Wah, kancane pakake. Ora. Gelutnya. Lah, kok sik kok malah nantang gelut kuwi. Ora. Aku ora nyapa-nyapa pakake iki. Aku delung karo mijeti susi. Lah. Iki ora Bagong pun, Gus. Ora sang lalar waktu mang bali saking ngriki. Pun manguncat manggawa kembange. Jagat Dewa Batara ya jagat Mangestungkara. Jagat Dewa Batara jagat Mangestungkara ane. Gong, nun, ora usah rena-rena kuwi pathak watu ndasmu iki nek iki negarane wong. Petruk, wonten dawuh. Daramu nyandi? Mau nggih teng mriki sing methik kembang jati wasesa sapa? Gendara kula. Lho lah kembange ndi? Saniki kembange pun dipethik kali ndara kula, sak samunipun dipethik terus larene melayu. Lho. Lah kudune diaturke marang aku. Oh, lah teng napa mriko nggih butuh. Lah sampean butuh nggih mangoyak mriko kok. Oh, ayo Kang mlayu Kang, ayo. Oh. Nyepelekke karo Prabu Godhong iso. Ndara kula, Den. Lae. Mbegegeg ugek-ugek sadulita mel-mel. Ndara lanangku, ndara bagusku. Raden Angkawijaya nalika semana sampeyan tak utus supaya methik utawa goleki wujuding kembang jati wasesa. Suwi nggonku ngranti tekamu ning Karangkedempel. Sira saiki sowan ana ngarsaning Kyai Badranaya, kowe tak tekoni ya, Den. Piye lemu ngayahe wajib goleki kembang jati wasesa. Wis oleh apa durung? Kembange apa kaya iki? Coba aturna marang aku. Ing dalu
Wong agung mangsah semeti sirep kang balawanara satya sami guling natyanari sudar sono wis dangunggenira guling jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Kakang Semar. Ana apa Prabu Kresna? Nembe pisan ji iki aku nyumurupi wujuding kembang Jati Wasesa. Sanyatane kembang Jati Wasesa kaya mengkono wujude. Pancen iki sing kula goleki. Niki wau sing iso methik sapa, Gus? Saka pabiyantuning Mban Sinduragen keparenging Gusti aku kang methik wujuding kembang Jati Wasesa wa Semar. Kembang niki pancen boten kembang sembarangan. Anane kula kepengin bangun kayangan niku kula nggih kepengin undang-undang wujuding kembang niki. Niki nuduhke darmaning urip tumrap sinten kemawon ingkang lair batin mbebela dhateng bebener ngetokke kringet kangge keperluane tiyang sanes. Niki mengke wonten gandeng cenenge kalian kanugrahan sing badhe kula sidhikara. Sing mbok karepke kepiye wa Semar? Sik, sing mbok karepke kepiye? Kyai Badranaya. Nggih. Samang sekseni nggih sinuwun. Wujuding kembang sepisan malih niki senes kembang sembarangan. Kembang kok sembang? Iya, inggih. Iya anu iya. Kok angel ngono lho, cangkeme iki lho diomong nek angel. Wah. Anggere para eruk ya kaya ngene iki. Para esuk. Para esuk kok para eruk dadi. Kersamu piye, Kyai? Nggih. Niki tangan kula selak cengeng nggih coke kaya ngene abot niki kembang niki. Ket wau kula kencengke ngeten. Saking panguwasaning Gusti Duh Gusti ingkang Maha Agung kula suwun kanthi sanget kersa mbuka wiwara ingkang sinengker. Menapa ta wujuding kembang kang saknyatane menika, Gusti? Jagat Dewa Bathara, jagat Mangestungkara. Sampeyan pun padha sumurup. Iya, aku ngerti. Aku weruh jatine kuwi wujuding wahyu, mung wae aku ora ngerti kuwi wahyu apa. Lan sapa ingkang bakal nampa kanugrahan kuwi mau. Ampun kula aturke to, Gen. Wahyu menika boten tebih saking jenenge kembang. Wahyu menika ugi dipun wastani Wahyu Jati Wasesa. Wahyu niki cadangane duka sinten raketang ratu apa satriya apa wong lumrah. Anggere darmaning urip sing ditindakke mung kanggo tetulung marang liyan. Wahyu niki gelem enclok. Lah krana ingkang nembe mawon mriku nindakake darmaning urip mbebantu mbebela dhateng keperluan kula mboten wonten sanes kejawi namung ingkang putra Angkawijaya kula kinten ingkang pantes trep lan kiyat nampa wujuding kanugrahan menika namung ingkang putra Angkawijaya. Ning kula nyuwun pangapunten
Sepisan malih badhe kula dongani. Yen pancen Wahyu niki cadangane Raden Abimanyu, Wahyu niki badhe ngaslup. Wah, Sajiwa Kyai Semar. Nggih, badhe sajiwa klan satriya ingkang dipun kersakaken jinuwun. Salah. Walah. Dene ndara kula Gus. Kakang Semar. Nggih. Anakku lanang sing ngantuk Wahyu. Wah, Angka Wijaya sing oleh kanugrahan. Ndara kula Abimanyu sing mboyong Wahyu Jati Wasesa. Ning kula meling nggih, Gus, kula meling kalih sampeyan. Kyai Badranaya aku ngaturke gunging penuwun. Nggih. Perkara ngaturke penuwun mengke mawon dipun baleni. Benjing esuk kalih ngopi mboten napa-napa. Udut ngaten malah penak ngobrol santai kali live TikTok lho. Ampo. Mengulas acara tadi malam ngono judule. Ngaten. Kula meling nggih, Den. Wong golek Wahyu ki angele rameng lek golek. Sak sampune Wahyu menika cumondhok mapan ing jiwa ragane, leh badhe nguri-uri. Ngramut Wahyu niku ping 1000 luwih angel timbang nalika golek. Mila wonten mriki kebaing pengati-ati tekaning kabejan niku bareng kalih pacoban. Sampeyan ora kegi karo dhuwit, sampeyan diiming-iming wujuding pangkat. Sampeyan ora kegi kali derajat pangkat, sampeyan mesti dienggokke kanthi cara wujuding lelakon digething wong pirang-pirang. Duit ora kegi, derajat pangkat ora kengguh, dilokne wong ngalor ngidul kok tetep puguh. Sampeyan badhe digodha kanthi wujuding wanita cantik. Pun niku pun rumus. Sapa sing oleh kanugrahan, sapa sing antuk Wahyu, godha sing paling abot adalah wanita cantik. Mula saking niku sing kebaing pengati-ati. Siji ngati-ati dengan orang baik, sing angka loro ngati-ati dengan wanita cantik. Nan. Sampeyan kudu waspada lan ngati-ati. Kebak eling lan waspada. Eling lek sampeyan niku nggih dadi satriya, disawang kono-kono mula waspada aja nganti konangan. Malah video call ayo. Ayo malih aku. Wis eling-eling aja. Bocah nom-nom iki wis. Biak. Biak. Pak. Ora Petruk ning apa? Biak. Biak ki manggonmu ning ngarep kono lho kok meneng nguri. Kae membelakangi bendara iki lek ya ora apik kok. Ning apa? Weh, nek ngarep Pak, weh pating celangap tumbake para Kurawa sing sajaran nrimake. Udat-udate ususe. Papak nonggon
Daramu ben lerem nang kene. Ya, sendika ngesake dawuh, Pak. Wah. Meneng jenggureng menteleng mripate. Wah, Werkudara. Iya. Kowe Suwatama Dasar keparanyata. tekamu rene. Angarep njaluk Wahyu Purba sejati. Ndi? Wahyu Purba sejati. Piye? Wahyu Purba sejati jaluk Cangkemmu. Mundur. Ayo. Wah. Mundur.
Lae begegek ugek sadole to mel-mel le. Iki mau wis rampung lan kasembatan nggonku ngaturake wujuding Wahyu Jati Wasesa. Sing antuk wahyune Ndara Mangka Wijaya. Inggih, Pak. Pak. Inggih, Pak. Muga-muga iki dadi sasmita ya dole tumrap sekabiyaning perwarga masyarakat njanti kene. Antu anugrahaning Gusti Allah. Ayem tentrem rahayu bejo mulya slamet donya akhirat. Amin. Lumeber menyang dalang sak rombongane ora lali uga sekabiyane yang terlibat ana ing pedalangan bengi iki tansah pinaringan kabejan kamulyan keselamatan dening Gusti Allah donya lan akhirat. Amin ya rabbal alamin ya. Kanggo sawetara wektu cukup mengkono kuwi mau lek ngaturke cerita. Wujuding cerita kanthi judul Wahyu Jati Wasesa. Ana klera-klerone sing agung pangapurane. Rahayu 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 sagung dumadi. Usikum menafsi bi taqallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.